Zaman akhir akeh iman podo keplintir mergone keterjang banjir menungsone ra gelem mikir mergone keterjang banjir menungsone ra gelem mikir banjire kebudayaan barat ingkang rupa-rupa maksiat menungsone ra gelem tobat banjur Allah nurunake laknat menungsone ra gelem tobat banjur Allah nurunake laknat. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah akeh bencana ing kono kene gunung jebluk gempa bumine pengangguran banget akeh krisis moneter ono rampunge pengangguran banget akeh krisis moneter ono rampunge korupsi merajalela terjadi di mana-mana kenakalan poro remaja lanang wadon mendem narkoba kenakalan poro remaja lanang wadon mendem narkoba.